aduh bingung mikiranane dihiring sunduwe demenan loro pada gantenge aduh garep priwet carane sunduwe demenan loro pada kasepe disi garep kepilih mana menek seneng ningati lamun siji sing tegadeni berarti jelas marane bingung mikiranane yayu nengsi sunduwe demenan loro pada gantenge disi garap kepilih mana menek seneng ngingati lamun siji sing kedadeni berarti jelas marane seumpamane siji sing dipilih perasaan aduh pri sampai hati seumpamane siji sing dipilih perasaan aduh pri sampai hati yen wong longrone garap kepilih kabeh tentu ora pada ketrimane aduh bingung mikiranane sunduwe demenan loro pada gantenge aduh garep priwet carane bos mudi sunduwe demenan loro pada kasepe disi garep kepilih mana menek seneng ngingati lamun siji sing tegadeni berarti